Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing SDN TV. Dina iki awak dhewe bakal sinau basa Jawa. Babagan basa Rinengga. Basa Rinengga jenise iku ana akeh. Cacahe ana akeh. Ing semester 1 awak dhewe sinau jenise basa Rinengga yaiku Sarojo, Campuran, Lan, Entan. Ing semester loro awak dhewe bakal sinau jenis liyane ingkang kapisan yaiku Panyondro. Apa iku Panyondro? Panyondro yaiku tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo ngalembono utawa muji wong liyane. Lan jenis sak lanjute yaiku panyendu. Apa iku panyendu? Panyendu yaiku tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo nyemoni utawa nyacat. Uga iso diarani ngenyek. Nyindir. Lan jenis liyane yaiku pepindan. Apa iku pepindan? Pepindan yaiku ukara kang digunakake kanggo madhake sambaran kang tegese kaya. Ya, seperti basa Indonesiane disebut seperti kaya. Lan jenis basa Rinengga sing terakhir yaiku parian. Apa iku parian? Parian yaiku ukara kang kedadian saka sambiran lan isi. Nah, tulodo songko panyondro yaiku rijine mucuk eri. Jadi awake dhewe duwe dulur, duwe kanca, apa duwe saudara sing rijine mucuk-mucuk eri lincip-lincip. Nah, iku awake dhewe iso nyebut dari kuwi duweni brijine kang mucuk eri, ya, lincip-lincip muji, ya, brijine api-api mucuk eri. Lan kaping kapindo tulodo sanggo panyondro yaiku alise nanggal sepisan. Kok iso nanggal sepisan? Iya, amarga alise iku mung blarit kaya bulan sabit sing tanggal 1. Nek awake pengen weruh wujude bulan sabit kaya apa, kaya tanggal sepisan iku, jadi iso deleng teng sisih kulon, arah kulon, wujude bulan sabit sing pas tanggal 1 blarit. Langsing ketelu tulodo sanggo panyondro yaiku rambuté ngandan-ngandan. Maksudnya kepiye? Rambuté ngandan-ngandan yaiku rambuté bergelombang. Rambuté bergelombang kaya ombak segara. Lan sak lajengipun inggih punika tulodo sanggo panyendu. Panyendu iku kau apa? Ketembungan utawa ukara kang digunakake kanggo nyemoni utawa nyacat. Nyek ya, ngelokne, ngelokne liat, ngancane. Contohnya apa? Tutulodone kepiye? Irunge pesek. Irunge pesek berarti ora lahir, ora mancung. Lan kaping pindho, gandane arung jamban. Apa gandane? Gandane yaiku anggune, anggune arung jamban. Anggune ora enak, ora wangi. Lan kaping ketelu tulodone apa contone yaiku tangane cekot. Iki cekot ya, kudu cekot. Lek cekot-cekot iku loro sirah. Nanging lek cekot iku tangane ora iso lurus. Artine bengkok sithik. Tangane cekot. Lan tulodo sangka pepindahan lajengipun nggih punika kepisan kaya lintang alian surat lurut, ya. Lan kaping kepindho tulodo yaiku entenge kaya kapuk, enteng banget, enggak ana abobote.
lan kaping telu tuladha saka pepindhan yaiku kaya gabah diinteri nyerai diinteri iku ditapeni tapi dinyerungkerni. Misal contohne ibu awake dhewe tapeni gabah tapeni beras terus diinteri dinyerungkerno yaiku kamu nyerai gak anteng gak iso anteng iku saka pepindhan tuladha saka pepindhan. Lan sing terakhir yaiku saka parikan. Apa wae contohe utawa tuladhane sepisan yaiku santen toya klopo cekap semanten atur liyane cilik-cilik gelangi karet isih cilik aja keset. Keset keset iku lindoh artine ya gak sergep. Sing terakhir yaiku abang-abang ora legi klambi abang pinter ngaji. Nah saiki awak itu bakal sinau songko tulodo ya suara wangi. Nah iki mau sing wis awak itu sinau bareng-bareng songko babi nego monggo manfaate lan ojo lali like, comment, and subscribe. Akhiran, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.